duwe boco kenyeran ngatus gare atus malah kongkon adus wong senenane turu wae. Wis lah, tak demoken dhisik banyune. Bentuk kuatnya ya piye ya. Kita kata atus iki ya. Sik. Nah, ndeke lho yo adus nek gak ngono kok ya ngelera adus masalah. Adus tenan apa adus bebek? Adus to, lokno iki lho. Lho kok cepet men. Yo cepet ta adus, ora adus suwi seneni, adus cepet Lah seneni. kok garing? Aku ya adus, banyune adem tre. Lah kok gudale sih? Anjay.